ngising posi alo, endas posi bengel, sikil pating sregot, awak pating greges, mata kunang-kunangan. Bisa kayak gitu temen rasanya wong orang duit duit gue ya. Apa maning saya kita tanggal tua, aja maning tarik tunai, tarik napas bae wis mulai abot. Ala toba ngiwe diantem kebutuhan, nengen diantem pikiran, maju diantem masa depan, mundur diantem omongan. Wis judule ta urip luwih akeh sukere timbang syukure. Abong-abonge laka panganan, cangkem pengennya kecrek bawan bengi, pengen melek laka udut kopine, pengen turu weteng ngelih bae. Turan uripe saiki ana kemajuan, wis nduwe kulkasan apa, tapi sayang isinya cuma cahaya. Akhirnya ngeleleng maning bajane ta, wetenge kempas-kempis, matane ketap-ketip karo ngitungi usuk. 12 tambah 12 sama dengan 17. Waras waras tetap bersyukur. Selikur tambah selikur sama dengan 12. Kuat ora kuat kudu ikhlas. Karena ke wong urip ya, kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor, tapi enak nang ngisor sih, ora pegel. Ala tobat.